Dan seniman multi talenta nadyanto wis rada lalu ing yuswa nanging semangate tetep membara, itulah Pak Sumarbagyo Gareng Semarang. Jangan melihat usia. Betul. Sing penting ki kebutuhan. Kok kebutuhan? Wong yen ora duwe butuh, tuwa ya lemes, ning mergo isih dibutuh, tuwa ya tetep semangat. Kok iso sampean duwe butuh nyatane putra putri loro ya wis mentas kabeh, wis palakrama kabeh. Butuh iki jenengan ki apa? Butuh kuwi ora mung wujud materi dalam hal ini uang, ning butuh kemaremane ngati. Tegese kanthi aku iso ngibur piyai sakmene akeh kuwi atiku ya seneng, dadi seneng atine. Oh iya. Ngono? Betul, betul. Ini pengalaman lho ki. Pengalaman piye? Lagi iki lho, dagel ning tengah dalan ya lagi iki aku. Tengah dalan tur jalan tol ya. Wah. Wiris. Nek ya mergo iki peresmian dadi menang ayem. Nggih. Ya alhamdulillah iso melu sowan rene, Mas. Nggih. Wah. Ya lagi iki aku budal tak lon-lonan. Rada gasik. Saka Semarang. Heeh, mlebu jalan tol. Kuwi lho dibenerne sing padha lenggah ki lho, jalan tol. Ah, kowe iki jenenge kowe buta huruf. Kok iso? Tulisane apa? TOL. Diwaca tol kok tol. Dari iki yen kepengin ngerti ngelmune dari sudut mana kamu membacanya. Lah kuwi kudu dicethake ngene iki. Yen basa Jawa iso mbok waca A. Nggih. Utawa basa Arab iso diwaca A utawa O. Ayo saiki tol kuwi tegese apa? Jalan yang lurus bebas hambatan. Jawabane cah TK. Neng ndi-ndi ya ngono kuwi, intine ya ngono kuwi. Ning kuwi sumbere saka ngendi kowe ngerti ra? Kenapa kok tol diwaca tol? Ora ngerti. Kuwi dijikuk saka surat Al-Fatihah ayate berbunyi ihdinas siratal mustaqim. Sik to hubungane jalan tol karo Fatihah ki apa? Ora lho, wong ki arep berjalanan mlebu jalan tol ki maca Al-Fatihah supaya slamet. Doa. Lah tol dhewe kuwi tegese iki ora mare ra tau maca buku. Kosik to kosik. Sing tak ngerteni nun sewu, tol itu dari bahasa Inggris, ya pancen singkatan TOL ning artinya atau penjabarannya adalah take on location. Kuwi ya kleru meneh. Lho kok iso? Take on location. Kuwi sebetulnya salah. Tol dhewe iki mergo wis ana tegese tol kuwi bahasa Inggris, tegese basa Indonesia biaya. Wow, kene iki jurusan bahasa kok. Tegese dalan yang berbayar ngono apa piye? Iya, jalan tol kuwi jalan yang berbayar. Ora terus tol take on apa? Lokalisasi apa? Lokasi dudu lokalisasi nyok ora. Lah ya lokasi kuwi
ya bener ning luwih bener meneh tol kuwi berbayar atau berbiaya. Kuwi ning ya apa wae ning sing gampang ditampa wae. Nerjemahke tol ki sing gampang ditampa wae. Upamane piye? Tol ki tulisannya apa? TOL. T kuwi tanpa prapatan. Ya mesti bener lek nek prapatane ya bingungke wong ora. Kok sik to wong bener kok kowe nesu ki lho. Lah ning ndi kabeh yang ngerti jenenge tol ora nek prapatane nek banjone. Bener. Bener. Ya wis bener kok protes. Ya wis. O Kedua O. Ora entuk dienggo Car Free Day. Kowe Car Free Day jalan tol modar kowe. Iya. Terakhir L. L kuwi ya jaman biyen, Mas. Kuwi lokete akeh sing buka gur siji. Iya. Mula antrine Biyen saiki wis komplit. Saiki L kuwi lurus mulus alus mergo dijogo Jasa Marga lan Adikarya. Waduh, luar biasa. Kuwi tol. Sik gandeng jenengan wis menyebut Jasa Marga dan Adikarya. Sisan gawe gandeng jenengan iki kondang dagelan sing seneng oncek-oncek. Apakah penjabaran dari Adikarya luwih dhisik? Oke. Ayo kudu lek nganti ora gelem sok taun ngarep yen nganti peresmian tol nggen Sleman utawa nggen Bantul utawa Kulon Progo engko arepe wayangan klasik tok tanpa dagelan malian. Iki ora iso to. Ha iya paribasane lho. Aku nganggur kok ora dijak. Mula diterjemahke. Adikarya iki diterjemahke apa per suku kata, apa per kata, apa per huruf. Per suku kata. A iki akeh prestasine mula dipilih bangun jalan tol. Ya. Ampun dipun keploki riyin Bapak Ibu nembe entuk siji niki nggih. Ben keplok, kono keplok aku mikir. Wah iya. Oh, siasate ngono to sampeyan. Iya. Ya wis ayo. Dipilih mergo ya prestasine bisa dipertanggungjawabkan. Ya, nggih. Kono keplok kene mikir ya. Karena prestasi yang lebih daripada yang lain maka Adikarya dipilih. Sik to kan mau mulek ning prestasi ae to. Sak karepku. Wong sing nerjemahke aku. Terakhir ya. Ya ini PT yang diharapkan bisa bekerja sama dengan Jasa Marga karena terpilih membangun jalan tol. Kok terpilih tenan niki syukuran tol dudu pilihan lurah ya, Reng. Iso kabeh terpilih. Anu timbangane pemilihan lurah ya ora ditanggap kok. Wah iya. Oh, kesempatane iki kok kowe iki gandeng iki kerjasamane Adikarya kelawan Jasa Marga. Sakwise Adikarya sampun jenengan jabarkan men ora meri tegese men adil, apakah penjabaran dari Jasa Marga? Jadi jalan tol seluruh Indonesia ada karyanya Jasa Marga. Wah ya nggih. Cerdas. Sampai sekarang masih dipercaya oleh pemerintah untuk membangun jalan tol. Kose aja kesusu to. Lah pancen tak cepetne iki kok ben ketok cerdas kok sampean. Jenengku Marbagio iki. Margi apa ya? Iki sing diarani Jasa Marga ki ora egois. Mari itu mengajak PT lainnya untuk bekerja sama dalam membangun jalan tol. Nah, wis kompak wis pasangan ideal kok. Nah iya, dadi ora iso kok egois ora iso, harus bekerja sama. Terakhir ga. Nah ini garis marka sampai rambu-rambu di jalan tol itulah tugas Jasa Marga. Mriki menika mapan wonten ing exit tol Jogonalan. Jo. Iya kok sik to.
Aku ki dudu komputer dipencet metu. Lah saiki apa-apa kudu serba cepat, tepat dan akurat kok ya. Oke. Yen iki kaitane karo acara bengi iki. Oh, boleh. Mergo Jawa to iki. Jawa. Jaga apa? Nalan. Jo ki jo nganti ana alangan sawiji apa mula adikarya jasa marga lan para PT-PT lainne bengi iki nganake syukuran. Ya. Go. Go ki golong gilik kepanitiaane nentokake syukuran kudu gelar wayang kulit. Nah, naminipun dalan kedah Ki Cahya Kurcaci sapa iki? Cahya sapa? tak kepruk iso Kostati rumah sakit ora. Lah sapa jenengmu? Kuntadi. Nah, Cahya Kuntadi. Nah kuwi. Terakhir lancar acaranipun margi ugi nimbali gareng saking Semarang. Kaya mesok katut awakmu kuwi. Wis jenenge sapa meneh? Wis jenenge Pak Mudin sapa kene tak terjemahke. Kari siji. Apa? Kabupatene Klaten. Kla. Mudiar. Ora ana tembung kok kla iki lho. Enak kene Klaten kok. Ya ning gandeng iki nama kabupaten per huruf. Oh, luwih dawa. Kudu ngono. Luwih dawa lho iki. Iya ora masalah. Ya, K. K. Ki K. K ki kabupaten di wilayah Jawa Tengah. Ya kabeh ngerti to reng kuwi. Lho ki bener apa salah? Ya bener. Bener kok geger. Iya. L. L letaknya di perbatasan Jawa Tengah dan Yogyakarta. Oh iya. A. Areanya luas. Kaya cuma Pak men ora. T. Terdapat Candi Prambanan. Waduh. E. Enak udaranya karena dekat dengan Gunung Merapi. N. Nama bupatinya lagi aku urung kenal mergo urung tau ditimbali. Mergo urung tau ditimbali dadi urung kenal aku. Mergo anyar lagi pemilihan wingi kok. Ah iya. Kok agar ditimbali tak apalke. Asmane. Ning ora wong kabeh ki yo iki ditimbali kene iki wis bersyukur, Mas. Leres. Wis aku tenan, mula aku mau matur budal tak lon-loni mergo aku ki wis kangen. Wilayah kene iki kangen saka Semarang, aku mampir ning kutha entuk pitu kuwi kangenku ora jamak. Apa kuwi? Kutha Semarang, Kabupaten Semarang, kutha entuk pitu. Solo 3. Salah 3 ki entuk pitu. Wong kutha ya diganti, disalini kok. Kowe iki matematika-mu entuk pira? Berarti bar kutha entuk 7 bar kuwi terus mbajul kesupen. Nah, kowe ngrubah. Kok iso rubah? Kowe ngrubah, kowe ora ngerti sejarahe. Kae ora mbajul kesupen, jane asline kae wong elek-elek, mbok Jolali. Terus ketelahe Boyolali. Tek kowe ngerti. Kira-kira. Oh, golek pangan ya sakarepe to, Mas. Golek pangan kok diprotes. Ah iya. Wong jenenge wong iki pancen tamba kangen suwe rasuan ning tlatah Klaten yen biasane aku wilayahe ora kene Mas. Aku daerah apa ki daerah kecamatan Roto. Apa kuwi? Alah pertelon kono ngiri. Roto, Petan, Lawas. Kuwi terus nganti Gunung Kidul kono. Cawas. Cawas ki anane wis suwe apa ora? Iya. Lah Lawas. Wedi. Wedi kan kene. Urutane iki Cawas, terus Petan, Pedan. Aku pas lewat kono ki ana wong wedok Petan pasane. Terus Roto. Roto iki daerahe Dalang Tandut ki lho Roto. Ceper. Ceper ki Roto. Apa-apa kok diwahi. Aku ki saking kangenku karo Klaten tenan kok. Nggih. Aku ya delalah kene iki ana candi elok jane Mas. Napa? Iki candi Plaosan. Iki candi Plaosan kuwi candi lanang wedok jarene. Lanang wedok tur kuwi candine elok. Eloke apa? Candine iki motife atau bentuke iki antarane Hindu dan Buddha. Oh. Lah, mula wingi
Apa anakku le, apa jenenge Nduk sing foto-fotonan ki apa kuwi? Selfie. Selfie. Mate nok prewedding. Oh, prewedding to. Oh iya. Oh, pas rabi to. Lah kowe ngomong foto-fotonan ya. Lah ya foto-fotonan ning kono mergo mbok menawa kono candi jodoh supaya uripe bebrayan jodoh mula jikuke ning kono, Mas. Oh. Apik tenan saiki tenan wis. Ana patung sing kaya kowe barang. Kok iso kaya aku? Urung dadi tapi urung dadi. Sik separo tok. Tur mriki miki kedunging budaya, kedunge seniman 1000 dalang ing Laladan Klaten kene paribasane semua seniman hebat lahir dari Kabupaten Klaten. Sing ana dunia pedalangan ora ana sing apa nyelaki Kinarto Sabdo ya saka kene. Panom Surata ya kok kene. Nggih. Terus Pak Mantep niku mriki. Pak Mantep ini ta? Nggih. Mbah Darman wis sedaya racakipun saking mriki. Pak Kro Pak Mantep ki asline ya Kabupaten Paving. Karanganyar. Lah ya Karang ki watu, anyar ki sing arani watu sing anyar ki Paving. Alah mbuh. Oh, jak piknik kok angel men. Mula bengi iki Mas Gareng kula dipun paringi ngampil gamelan wayang iki pusaka ageme Mas Mul niki. Mas Mulyono Sanggar Cemara ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Nggih. Ugi dipun berkahi kalian pepunden kula Bapak Haji Hanafi Tebih saking Demak. Oh, PT Puja Perkasa sing insyaallah tanggal 5 Juli ya kepareng wayangan dhewe. Hayang aku ora dijak. Ya gentenan kok ya. Nggih, Tak golekne kanca Mas Gareng. Sinten, Mas? Nggih. Yo sekali-kali njajal karo bojoku. Ayo. Cublak suweng. Yo Bukesi ngancani Pak De Gareng. Cik, lu, yo. Kuwi dhuwurmu mburimu. Wah. Oh, aku sing salah posisi ya iki. Nggih, tak melu munggah. Wah, kowe anggere jejer bojomu iki kaya nostalgia. Nostalgia. Nostalgia kelingan tahun bangsa tahun-tahun 2000-an ya, Nduk. Iya. Tur nuwun sewu sidine jenengan kalih Bu Kesi nalika dadi bintang tamu tasik enten ngantos sepriki. Syukur. Foto jenengan kekalih wah luar biasa. Bu Kesi kaya Sri Huning sing lanang kaya Srigala. Padune Mary, kowe dadi bojone tau kowe ning dhuwur panggung ngadeg jejer ngene? Ra tau. Sekali tempo. Oh, tanggapan dalang ngono kuwi ya jejer bojone ngene iki. Ora kudu wong kuwi duwe kewajiban dhewe-dhewe kok ya. Itulah yang tahu posisi masing-masing. Matur apa sih Bu Kesi ya yo. Monggo, Mbak. Mature ngagem parian. Monggo. Buah naga manis rasanya. Semoga PT Adikarya dan Jasa Marga jaya selamanya. Amin ya rabbal alamin. Pinter to aku sayang. Jos. Apik. Pak D, ngene iki lho carane meninggikan harkat derajat seorang suami. Ya. Wanita itu juga harus gayung sambut kalih bojo gitu. Aku yo ngono, bojoku yo ngono. Pripun? Lah kowe lek bojomu dalang kowe Nggih. nyinden gayung Nggih. bersambut. Aku yo ngono. Pripun? Aku sing golek duit sing nampani bojoku. Kok kuwalek kalih kula Pak D? Apa? Bojo kula niku nyuwun sewu bapak-bapak ibu-ibu. Ah. Mboten ngertos sing jenenge dhuwit niku ndak boleh.
laki-laki itu mboten ngertos. Dadi bojo kula menika angger bar tanggapan ngeten niku semua masuk ke tangan seorang istri. Kula neng ngarepmu. Loh, kok iso? Neng burimu ya siapa tahu. Aja ngono, aja ngono. Kuwi pancen wis tak atur strategine pancen kaya ngono, duwe kewajiban dhewe-dhewe Mas Gareng. Dadi aku lek entuk kaya tanggapan ngono ya, bruk metutuk neng bojo. Sing ngebrukne aku, sing metutuk kuwi, ngono kuwi. Wis kodrate ngono kuwi. Aja omong werna-werna kowe karo aku padha lanange. Maksude? Wong lanang kuwi kudu nggawa utawa gembol duit. Nggo apa? Lho, aja berpandangan negatif. Terus? Nggawa duit ki sewaktu-waktu keadaan gawat darurat artinya membutuhkan selalu siap ada uang. Kleru. Kleru Zaman saiki wong lanang nggo duwike kleru. Sebabnya Aku lunga ning ndi yen teko Jakarta teko Surabaya ora nate nggo dhuwit. Sing penting nggo ATM wis aman kuwi. oh, malah saya akeh. Iya. Oh, Pak Kesi. Dalem Pak De Gareng. Nggih, niki sing diarani pun jodoh sing lanang dalang sing wedok nyinden. Nggih. Kula diawet-awet digemateni bojone nggih. Nggih, tapi yo ngeten iki. Godane seniman niku berat Pak De Gareng. Nyuwun sewu Bapak Ibu. Dalang niku godane 3 perkara sing abot. Apa? 1 harta, 2 tahta, yang ketiga wanita. Nah, saiki harta, tahta, dheke kecil, ndak iso kenek godo itu. Tapi sing jenenge wanita, gawat. Roh sinden ayu lirak-lirik. Kuwi lek atiku ora kuat. Waduh, iso nyunggi kompor aku, Pak De. Wong Tenan. wedok pinter. Dem-demen atine kok malah pinter piye to? Dem-demi. Aku seneng kok yen kancaku padu tak dukung kok. Ya aja men guyub rukun ngono kuwi. Mergo wong lek guyub rukun golek sandang pangan penak ngono lho. Kuwi bojomu ki ora tau neko-neko, ya Nah. mung kowe. Mergo bojomu kae tipe lelaki yang takut dengan istri. Padha karo sapa? Aku. Lah iya. Nggih. Nggih, ben nembang ya Pak De Gareng. Mas Dalang, Nggih. matur nuwun sanget dumateng keluarga besar Jasa Marga lan Adikarya yang selalu memberi kepercayaan kepada kru kami Madangkara dan Ki Cahyo Kuntadi. Nggih. Semoga apa yang panjenengan persembahkan untuk semua warga masyarakat khususnya Kabupaten Klaten membawakan berkah dan barokah nggih Bapak. Amin. Sampun kesupen mengke yen pun tambah rezekinipun Jasa Marga Adikarya tetep nguri-nguri kabudayan, ngurip-ngurip kabudayan lumantar peresmian-peresmian tol yang akan datang. Amin ya robbal alamin. Nyatane wis bola-bali Bu Kesi, Jasa Marga Adikarya nggene wayangan wiwit saka Nganjuk, ndhewe ning Caruban nganti tekan kene ke Boyolali Banyudana nganti saiki insyaallah sok tetep ngurip-urip budaya. Amin, Ini sebagai bukti yang jelas dan nyata bahwa Adikarya dan juga Jasa Marga adalah salah satu promotor lestarinya budaya Indonesia. Amin. Pangkur Semarangan Bu Kesi. Ya, kaya apa? Tapi aku wis tuwek ngene iki suaraku lek mengko enggak rasa coba seneni lho, Pak. Mergo wis manak papat ngene iki ya beda karo jaman sik biyen sik ting-ting. Anakmu ki pira? Papat. Papat. Iya. Lho kuwi manak apa idu? Peputra sing halus kok. Iya, ya peputra. Ya, Bu. Mingkar mingkureng ang akarana
Alhamdulillah sik kuat ngambah nada tinggi Mas Gareng. Ya paling ora wong ya dosen yang ngisi. Dadi ya kepiye-piye iki lho iki Winong karo Birgit. Kowe iso nembang kaya ibumu kuwi tak pek bojo kowe pokoke. Malah petakan untuk kowe iki malah ora kok. Ben semangat. Ora semangat malah untuk kowe. Nggih. Ning ya aja nyampluki gelunganku ngono to. Ndak boleh sempit. Gelunganku ana jeblok iki lho. Ayo iso diklokop kok ayo. Bapak Hanafi napa tasik lenggah nggih? Tasih mau dawuh. Halo Bapak, sampai ketemu tanggal 5 Juli nanti Bapak. Nggih. Insyaallah karepe dipindah ning Semarang ngono, nggih. Oh, ban cedak Pakde Gareng. Heeh. Cedak wong aku ora dijak kok. Tak usulke Pakde, tak usulke. Ora, aku berikutnya saja. Nah, nggih. Sinuba sinukarata mereh kratarata pakartine ilmu Matur sembah nuwun bengi iki uga dipangestoni dilenggahi karo Mak Giyah senior dalang putri multi talenta saking Klaten. Nggih, wilujeng mirsani. Sembah nuwun Mak, mriku mang pirsani alang ujuri anak jenengan. Alang ujur. Alang ujur. Aku ya ndongake sing nonton bengi iki, Mas. Piye? Awang-awang kebak layang-layang. Cakep. Ingkang dalu meniki penonton wayang kula dangakaken benjang penanggap wayang. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Ugi salam saking Pak Sukisno, matur nuwun salamipun sukses Dimas. Nggih, sembah nuwun. Kelasne Bu. Kang tumrap neng tanah Jawa sembah nuwun. Kalajengaken apa Mas? Tembang Mawar Kuning karya sang maestro Kinarto Sabdo. Ini adalah doa yang terbaik untuk Jasa Marga dan juga PT Adikarya Pak Digareng. Mawar kuning, mawar adalah bunga yang indah merekah harum, kuning adalah emas. Semoga Jasa Marga dan PT Adikarya selalu indah merekah menuju zaman keemasan untuk Indonesia yang tercinta. Amin, amin. Monggo dados Mawar Kuning. Mas
kasih, matur nuwun Bu Kesi. Aduh, wah dibuka karo mboke lagi kok karo anak-anake. Nah, iki. Wah, iki dirawuhi karo Priagung kae. Gede Wah, Mas, Priagung mergo gede dhuwur. Karo pengarang lagu anu Talikotang. Sapa? Lagune apa kuwi? Sapa? Mas Wida. Hah? Mas Wida. Heeh. Mas Bontot. Ah, Mas Bontot kuwi. Wis pokoke iki kelompok seniman-seniwati Klaten. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih. Sungkem bekti dumateng para pepunden dalang ing wewengkon Klaten, para seniman Klaten. Salam hormat dumateng para kadang-kadang seniman Klaten sedaya kemawon. Nah, iya ana bintang tamune lho kejaba jenengan Pak Digareng. Sapa Mas? Oh, iki istimewa. Lagi bengi iki bergabung dengan Madangkara. Lah. Sapa Mas? Iki Waranggana saka Laladan Gunung Kidul ya, Mbak ya. Gunung Kidul. Yen ra kleru Mbak Uut Salsabila. Uut Salsabila. Ah, men sampean tepung yo men jumeneng. Nggih. Ku tak tang dang. Oke, berpatu dalam melodi Mbak Uut. Yo. Aku kenapa tepungan karo iki? Heeh. Lah wong iki sing bocah sing anu aku kok. Oh wis tepung kan biyen. Lah, takono bocah iki lho. Aku makane nyebut jenenge iki bingung mergo angel. Akhire nyebut jenenge dhewe iki selablillah. Kosek-kosek. Sampean ki jarene bapakku. Iki wis wengi iki wis ngakoni nek aku anake. Wis. Ning kok nyebut jenenge anake kok bingung. Wong sing maringi jeneng ki nek ya sampean to mbiyen. Aku ngekeki jeneng kowe iki dalam keadaan ora sadar. Menden dhuwur kuwi Mas. Alah, nggih. Uut Salsabila. Uut Salsabila. Uut kuwi cekake gampangane diundang Uut ning Salsabila. Kuwi Salsabila ki artine salah satu biduan lama. Oh. Salsabila. Iki lawas to, Mbak? Lawas iki. Walah. Mau ganti prodo wae. Saking lawase wis suwek ngantian. Iya. Nggih, ngaturaken sugeng dalu. Sugeng dalu, Mbak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pak Dalang, Mbak Limbuk, Mbak Cangik. Nggih. Ugi menika Bapak Ibu petinggi pejabat PT Adikarya juga Jasa Marga. Dan juga tak lupa kepada Bapak Ibu tamu undangan ugi warga masyarakat pecinta wayang kulit sedaya. Nderek pitepangan baleni yo Pak Gareng senajan maupun dikenalke kalian Pak Dalang, kula Uut Salsabila saking Gunung Kidul.